Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wa ittifa wa mudahat wa tazkir wa ifadah wa istifadah wa hasa'at tamasuki kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa dua ila lhuda wa dalala ala lkhair bima wajadnahu mardatih wa khusbih wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa 'ulumi sa'iri salihin fid dharain amin. Fi kitabih Riyadhus Salihin il-anqal Man dalla 'ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Alhamdulillah, kalau ingin mukadimah kita sampun bahas kata bahwasanya beliau Imam Nawawi ngarang kitab niki damel mempermudah kita sedanten dalam masalah ngambah peparek ide datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergi beliau damel ayat, damel tendensi, damel pegangan ayat wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Salinglah bantu kalian atas kebaikan dan ketakwaan. Mergi kita niki dulur sedanten yang Islam, dulur sedanten disedulurakan kali Kanjeng Nabi. Pangerane sami, nabine sami, kiblate nggih sami. Wa sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, terus wonten hadis sahih saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah akan menolong hamba selama hamba itu menolong saudaranya. Makanya nek tiyang niku senengane nulung, insya Allah diparingi semakin jaya, semakin sukses. Mergo piyambake nulung dulure bakal ditulungi kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah sampun begini iki. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala iku sampun dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong dalla iku nuduhna sapa man nuduhna niku nggih saged ngejak, ngoten nggih. Yang biasane mantun maghrib tengok-tengok mawon teng griya dicawil, gak melok dibahana. Gak melok yasinana. Ayo pose yang paling yo nang omah nganggur sampe selawatan iki lho oleh barokah selawat dikai rahmati Allah sedoso setiap sekali selawat melok tibaan selawat ping pira sampean wis insyaallah enak donya akhirat. Wonten koncone nganggur dijak ditutuaken, nah niki ditutuaken. Man utawi sapane wong dalla iku nuduhaken sapa man ala khairin ing atase kebagusan. Falahu mongko iku tetep kaduwe man mislu ajri fa'ilhi utawi sepadane ganjarane wong kang nglakoni khairin. Tiyang sing nuduhaken dateng kesaenan terus yang ditutuhakan kau ngelampai, selamat yang sing ditutui diajak niki ngelampai, tiang sing ngejak niku ansal ganjaran terus. Kalau ini sampun kula aturaken, makane niku nek menawi gak ada putu, eman-eman, ampun ngantos, dungone sembayang dipulangaken wong liya, dibucal piambek mawon. Setiap yuga niki ndonga, salat
niki sing mulang sing ansal ganjaran. Lho. Iku kula niku sing mulang guru TP iki. Gurune ngaji. Kulo nek mboten ansal napa-napa jenengan ansal. Wong sing bayar bulanane sinten? Jenengan. Lah nek mboten enten bulanane, mboten saged ngaji, mboten melampah. Gurune nggih mboten saged budhal. Mergi nyambut damel piyam, piyambak. Mangkane gurune niki diewangi. Kersane nek mantun asar saged si sila tengok-tengok nunggui murid-muride. Niki iki termasuk wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Saling bantu, gurune bantu jenengan, jenengan bantu gurune. Wa innahu lan satamene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa annahu lan satamene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'an. Man utawi sapane wong da'a iku ngajak-ngajak sapa man ngundang-undang ngajak-ngajak ila hudan marang petunjuk marang pitutuh. Nah, makane nek wonten lare mantun maghrib keleleran sampeyan Jawa le gak ngaji ya. Ono lho ono ngaji. Kitabe wis cepak kabeh wis cepak sing mulang nggih wonten. Fasilitas sing nggih pun lengkap nggih. Bae wetenge mules nggih pun disiapi nggih. Ngombe-ngombene nggih disiapi. Nggih diparingi jajan nek wonten. Ono le ngaji timbang nganggur kok pengen getun. Tuwae get betul. Liane isok dari sawah napa darusan. Ngriki kepengin darusan A I U A. Apa iki macane? Niki kersane mboten ketun le. Ayo ngaji dijak. Mangkane kanca-kanca niki alhamdulillah kata sing dukung. Mugi-mugi sing dukung niki digampilaken kali Allah. Allahumma ansur man nasaruddin. Ya Allah jenengan tulungi tiang-tiang sing purun nulungi agama jenengan kanthi kekuatan saking panjenengan. Mugi diparingi kekuatan sedanten. Man utawi sapane wong da'a iku ngejak-ngejak sapa man ila hudan marang pitutuh. Kana mongko ana lahu iku tetep keduwe man tiang sing ngejak-ngejak mau minal ajri saking ganjaran apa mislu ujuriman sepadane pira-pira ganjarane wong tapi akang anut sapa manhu ing mandaa. Nek wonten tiyang ngejak-ngejak dateng kesayanan tiyang sing ngejak niki ansal ganjaran sepadane tiyang sing nderek niku. Mangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngejak tiyang nyembah dhateng Gusti Allah. Didoakaken carane, mangane Kanjeng Nabi dawuh, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salato sira kabeh kaya salatku. Niku Kanjeng Nabi diucalaken tiyang sak donya, tiyang sak donya ngelampahi istanten. Selama wonten tiyang salat Kanjeng Nabi ansal ganjaran. Salat kaya aku. Wudune nggih kados Kanjeng Nabi dicontohaken. Teng Abu Dawud, teng pundi, teng kitab-kitab hadis Kanjeng Nabi nate wudu pindah-pindah. Nate pingkale-pingkale, nate ping tiga ping tiga. Kita ngelampahi sing ping tiga nderek sunah Kanjeng Nabi. Wah niki pun jamen ten nek ping telu salat kodok niki wong tangine gelagapan niku wau. Pun ping pisan mawon mboten napa? Napa sing penting rata. Sujute rukuke niru Kanjeng Nabi. Nanti ditakar kali sahabat Malik niku sujute Kanjeng Nabi koyo maca tasbih ping 9. Lah nek ngriki suwene sih
biasanya ngiriki ping 3 nggih. Ping 3. Kanjeng Nabi niku nek ditakar kali sahabat Anas ping 9 ping 9. Kula badhe ndarat ping 9 kok mboten tega ndelok makmume niki kurang kupu blonjo wong-wong. Niku Kanjeng Nabi ping 9 ping 9. Niku Anas bin Malik nate ngendikan datang putu-putune putra-putrane. Nek salat-salat nang gurine Umar bin Abdul Aziz. Wong sing salate paling mirip karo Kanjeng Nabi niku Umar bin Abdul Aziz, Al-Khalifah Al-Mujaddid. Beliau niku ditakar ping pinten? Ping 9. Nah, nek salat piyambak nggih dicoba nggih. Cek tau rek salat kaya Kanjeng Nabi ping 9. Ini Kanjeng Nabi mboten berkurang sama sekali. Makanya termasuk barokah itu yang enggak ada yuga nggih ngoten. Tiyang niku nek enggak ada yuga, masyaallah. Yugane dididik, dibandani, butuh kita pale kilo tak tekokno. Butuh kita pale kancamu ngaji piro wis aja oleh anu kabeh iki tak tekokno bapak. Butuh apa le? Oh, difasilitasi sedanten yuga ni. Akhire yuga iki ngelampahi kesaenan gara-gara sinten? Bapak ne. Tiang sepuh. Mangane yuga niku ampun diduding-duding notho, kalau langgar sembayang, bapak ne tengok, tengok, ibu e gandol lan tipi. Ditonton, digendong, digandeng. Dibunga-bunga, lare niki terus teng memori ini tersimpan bapak biyen ngene, emak biyen ngene. Aku gak iso koyo ngene nek mboten enten perjuangane bapak kali. Nek mboten ngoten, nggih murid-murid niku. Kula mboten gadah putra, murid-murid mawon kula didik sedanten. Murid-murid. Kados guru kita nggih pisinan. Rumah Ida, murid-muridnya masya Allah sak durung beduk sujud kabeh mulang ya, wonten sing mulang lho ngoten. Mangkane nasab niku wonten kali, wonten nasab getih nggih, kados anak teng bapake, kados gus teng abake kiyaine nggih, kados guru teng murite. Dadi kula enggak ada silsilah niku. Wonten musalsal, kula saking guru ngantos Kanjeng Nabi. Ini wonten silsilah keilmuan. Insyaallah ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah silsilah keilmuannya jelas saking para kiai, saking para ulama sampai tabiin, sampai sahabat, sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi niki makane nek ngejak-ngejak datang kesayangan, ampun isin-isin. Nggih. Wis. Isine disengkere no sik. Dilebokno gudang. Wonten guru kula teng Jawa Tengah niku. Namine Ustaz Amir Mahmud. Guru kula niku ngajar nate ngajar kula niku khot imla sing diajaraken syair-syairane Imam Syafi'i. Masyaallah, jerone masyaallah. Niku guru kula. Niku ansal teng daerah Jawa Tengah, asline pun Tuban. Ucal teng Jawa Tengah, mantuk teng Jawa Tengah. Tonggo-tonggone diceluki kabeh lari alit-alit, sing nganggur-nganggur puarani. Bu, nganggur ta sampean? Nggih, yugane niki. Nggih, mantuk magrib nggih nganggur. Niku sampean teraken teng griya kula, kersane ngaji teng. Ngoten. Masyaallah, lari ngaji tambah kathah terus wonten sing kepingin nginep. Akhire tambah kata tambah kata sedoso 15 20 sampai 100 rawame nggih mboten mingkem blas wonten sing penekan wonten sing wong lare gene lare mboten saged mingkem le aja anu ganti sijine ganti sijine lho niku kula tiru teng Jawa Tengah damel madrasah damel sekolahan wonten kanca damel sekolahan lari sekawan welas tok ketemu teng bengkel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saman mulai nang Jawa Tengah tak enggak melok bojo gandolan bojo akhirnya tengeriku kula rencangi napa
niku niku jenjangi kula tata ngantos kelas 6 engko kitab iki pertama niku ngoten. Numbasaken kitab lari-lari niku mlebet langsung kula paringi kitab mlebet kita mlebu. Utang 800.000 kula. Tolak derengnya mbok damel. Tolak. Alhamdulillah kula niku akan teng Facebook terus kata sing wonten sing anu, "Pun Ustaz, kula transfer 1 juta." Langsung lunas sing kalau atus kula tumbasaken kitab malih jagani lare anyar sakniki wonten lare 150.000. Ya niki carane sagete ngeten. Nggih ngeten iki. Nggih. Mugi-mugi sing dijak-dijak sing dukung-dukung niki, mugi-mugi lare sing ngaos teng MTNI ngriki temu sholah niki ilmune manfaat. Untuk guru, insyaallah sambung datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki ngejak-ngejak datang ke saya. Ampun ngerasa rugi. Mboten rugi. Kok seumpami mboten enten apa-apane, lari ngamalaken iku lancar ganjaran. Nek donya mau dibandingaken ganjaran, mboten enten apa-apane. Kanca kula mucal difasilitasi Masya Allah, wonten ngene wonten anu berase sembarang ngeten-ngeten. Terus kali pengasuhe disanjangi ngeten-ngeten. Terus kanca kula sampean maringi fasilitas kula ngeten iki lho mboten enten apa-apane. Nek aku mulang nang kene gara-gara fasilitas sampean rugi aku. Oleh apa ngene tok? Sing tak jaluk siji teko Gusti Allah, ridane Gusti Allah. Wong kula niki kepengin nyeneng-nyeneng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cek bangga, cek seneng wonten sing nerusaken perjuangan. Nek iki mawon napa? Donya dilebokno weteng kentir. Nggih. Pun kula arep-arep setunggal. Dadi wonten ngeten, mboten enten-enten, tetep kula perjuangakan. Semangat kula setunggal nopo nyebar agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li Aliyin malang Sayyidina Ali karramallahu wajah wa radiyallahu anhu. Kanjeng Nabi dawuh dateng Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku nggih napa misanan nggih? Nggih misanan dipek mantu. Purun anjenengan ngepek mantu misanane. Ponakane. Nek teng ngriki dipoyoki nggih. Ya ponakane dhewe warisane cekak ado. Atau cekak kecekel wong mboten napa-napa duwe ponakan sampean pondokno arek iki umur sakmene tak pondokno iki anakku sing wedok umur sakmene bah tak peke mantu mboten napa-napa Sayyidina Ali niku nggih napa misanan dipek mantu niki tiyang sing pertama kali siap mati genteni Kanjeng Nabi. Ya napa Kanjeng Nabi hijrah? Nggih. Padha dipateni tiyang kafir Quraisy. Sinten sing wani nggeni gentilme Kanjeng Nabi? Sayyidina. Padahal bisa saja niku lawang dibuka langsung ditusuk saged mati. Berarti lho kan Sayyidina Ali. Siap mati dadi bentenge Kanjeng Nabi. Saking cintai dateng Kanjeng Nabi. Lati yang niku saged cintai koyok ngoten nek semerap keapiane. Iki wong apik iki. Oleh cinta dateng umat niki wis ngluwihi sembarang kalir. Agamane nggih leres, imanku full 100%. Wis aku siap lho ngoten. Niki Sayyidina Ali dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawane Kanjeng Nabi ngeten teng Sayyidina Ali. Fa wallahi mongko demi Allah, pertama langsung dikai sumpah. Nek kula ni mboten goro demi Allah. La ayyah dia yakti.
yento paring pituduh sapa Allahu Allah sing gawe petunjuk sinten Gusti Allah bika sebab panjenengan sebab sebab siro kelawan siro lantaran sampai tadi sampean niku mboten saged ngekeki petunjuk namung dados peran tara wong tua mboten saged memberi petunjuk mung saged usaha guru ngaji nggih ngoten guru ngaji niku sagete nggih mulang diusahno yen napa santrine paham mboten saged santri napa gurune langsung awakmu dadi wong apik langsung mboten saged. Sagete namung usaha. Sing buka atine niku Gusti Allah. Mangkane mulang niku mulang, mboten lewat dampar tok. Dalu tahajud santrine didongakno niku termasuk mulang. Diwulang-wulang tok mboten didongakaken, abot. Mangkane kiai-kiai niku dalu ngerentek donga teng Gusti Allah santri kula Gusti kula niki pun kadung dititipi dipercaya kali tiang sepune yo nopo niki lare-lare niki jenengan tata jenengan buka lho ngoten dawane Mbah Mun niku sing penting niku mulang ngaji ojo maksa muridé pinter engko nek ngene-ngene terus muridé goblok isone muring mboten semerap tiyang niku. Pertama yang mboten saged bareng mantuk mulai teng Kalimantan. Maknane lengkap. Dibuka terus mboten enten sing mulang ngaji kepaksa mulang ngaji. Dibuka terus lak pinter-pinter dhewe. Lho ngoten lho carane Gusti Allah. Kula nate teng sarang niku. Mantuk, kitab kula beto mantuk. Kitab kula beto mantuk wageng-ageng jami udurus kula beto mantuk marang wonten khudori kula beto mantuk waktu niku apalan mboten kuat mantuk alasan teng bapak kula kepingin ngaji teng bapak mosok durung nyocop ilmune bapake kok nyocop ilmune wong niku alasan kula asline mergo gak kuat apalan mantuk ya terus ditanggleti kali bapak kula. Wah, gede-gede kita. Nggih. Piro regane? Sing niki 100 jaman riyen. Niki kali sak niki 150. 300 ngono rego niki item. 1000 kitab setunggal niku. Wonten kitab kula setunggal regane wedhus kali. Purun njenengan mbasaken yugane rego wedhus kali. Nggih kudu purun. Pemane 10.000 20.000 ceketer. Nggih. Niku kitab niku sak niki wonten sing 1 juta punjul. Niku mondok niku wonten. Terus kula duduhaken niki regane-regane sak menten diomongi bapak kula. Lapot deluang kon tuku larang-larang. Napa? Lapot deluang kon tuku larang-larang. Bethotok ati kula mau angkel seminggu gak waras-waras. Bapakku ngenyek kitab, bapakku ngenyek kitab jarum mulang ngaji kok ngenyek kitab mboten tok pikir kula akhire curhat teng dulur kula sing tuwa niku sing sing barep mondok teng Al-Khazini teng Yai Mujib niku wah ya ngenyek kitab ngene piye jare ayah ya apa nek ngomong oh deluwange ngene kon tuku larang lho artine apa golek duwe wangel bapak macul gegere sampe ngilep regane larang kabeh opo nek gak kon waca ngono ta. Oh, dene nek tekune larang nggih diwaca. Terus kula matur, kula niki asline ngeten-ngeten. Oh, ngono ta. Ya wis, ana omahe sik iki lho padha montor cekelen apalno. Seminggu niku ngapalaken imriti kali numpak sepeda motor, kletek-kletek. Idul Fitri sepatu kodi rupi kok lu malam ya tak jelas ya tak ana salamana terus waris. Apal kan balik malih. Terus dingendikani kali bapak kula. Ngaji saiki gak paham, iku gak popo. Sampeyan ngaji saiki gak paham, gak popo.
Oh ngaji kok njaluk langsung paham. Nek ngaji langsung paham wali awakmu. Terus bapak kula ngoten. Nek ngaji kok langsung paham wali awakmu. Aku nang pondok mulang ngaji kailani ku gak paham. Bareng mulai boyong rabi terus diawana awakmu iki mulang kait winginane paham. Oh karepe wazan iki ben ngene-ngene faedahe ngene ta. Lho pirang tahun aku ngaji kait wingi paham mulang iku. Mangane tiyang mulang niku insyaallah tambah ilmune. Amin Allahumma. Amin. Niku nggih. Napa? Ditelateni niki. Mangane termasuk barokah wong tua enggak ada anak niku wong tua saged biayai nggih. Biayai anak saged ngaji sing ansal barokah wong tua. Oh niki. Lah nek kuwabe terus teko gurune, lho enak gurune. Gurune ganjarane ombyo ombyo an wis borong wis mboten uman kabeh nggih iki iku lho ngoten Mbah Ma'ruf Al Maghfur lah niku niku adike Mbah Maimun sing kula dereki kula nderek dalem ngaji nggih diwucal mungkin nek marung nedha teng warung disoweneni didhukani kali bunyai warek iki ndablek e sik jajan itu ku nang warung ae. Nek lesu, lesu niku luwe. Nek lesu mulia, digawe nedo teng dalem. Masyaallah. Wis dikeki ilmu, dikeki net. Mengke nek posoan ditumbasaken kitab, cung ngaji apa cung? Kula ngaji niku kitab Imam Nawawi. Regane wiro sing kok tak dikono ngajine opo edatan kabeh arek-arek dalem lare selawe. Regane kitab siji sing 30 50 50 ping selawe pinten. Purun anjenengan dadi kiai. Wah ditumbasaken. Sak kitabe ditumbasaken. Nedha pun diparingi nedha. Nggih, ilmu diparingi ilmu, kitab ditumbas. Riyaya ditumbasaken sarung sak kelambine. Batinku lalu bapak gak uman apa-apa kira akhirnya kudu pinter-pinter matur ya mumpung dereng ditumbasaken kiai kula niki jenengan kula paringi kitabe mawon cek asal ganjaran apa sing mengalir terus ya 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 wis tak tukokno ae opo rek ya iki tumbasaken sak sembarang lho gede-gede sik digolekno bojo masyaallah kurang nopo. Damel guru-guru sedanten, mugi-mugi jembar kubure, padang kubure, Al-Fatihah. Kanjeng Nabi pesen datang nggih mantune nggih misan misanan. Fa wallahi maka demi Allah la ayyati yakti yento. Paring pitodo sapa Allahu Allah bika kelawan sira. Dadi sing maringi petunjuk Allah. Mangkane guru mboten sakel. Kara-kara aku iku arek-arek pinter kabeh. Nek gak mondok kene goblok. Aduh keliru niki. Ya mugi-mugi murid-murid diparingi dibuka atine kali Allah. Saged paham ilmu agama. Paring pitodo sapa Allah bika sebab seliramu, pelantaran awakmu. Rajulan ing wong lanang, wong setunggal, masih wong wedok nggih. Pokoke wong setunggal. Wahidan kang siji. Khairun iku luwe bagus laka monggo sira ali min humurin na'am. Saking abang-abangi raja kaya, saking hewan sing menggiurkan. Biyen iku tiyang sing sugih niku sing untane kathah. Zamane Kanjeng Nabi. Sugih untane kata mangane sapa-sapa lu wonten sing perang nyumbang unta sampai 50 sampai 100 sampai 200 iki Sayyidina Ali niku sakrasane iki katakanlah 20 regane unta ping 200 pinten ping 100 pinten niku lha niku sangat menggiurkan donya jaman niku nggih. Cara jaman riyen niku nggih unta niku. Cara sakniki nggih alpat, nggih.
pesawat terbang, pesawat pribadi. Dawuhne Kanjeng Nabi, demi Allah, Allah memberikan petunjuk melalui sampean datang tiang setunggal niku luwe apik tinimbang donya sing menggiurkan. Tinimbang pesawat, tinimbang Alphard, nggih. Tinimbang bis, bis niku 2 miliar. Makanya guru-guru ngaji niki direwangi rotok poso-poso dedek, "Pak, aku gak duwe Alphard ya wis." Nggih. Mari asar aku tak mulang. Lho niku tirakate guru-guru TPK niku. Bojone dilus-lus sing sabar, Dik, sing sabar. Sing sabar. Pancen nyambut gawe ku ya wis beduk kudu mulai jam 2 kudune mulang anake wong-wong. Pak, ayo ditirakati muka-muka anake pinter-pinter. Insyaallah anak-anake guru ngaji dadi wong kabeh. Mosok kate dadi. Ayo dados tiyang sing bener insyaallah nggih. Amin Allahumma. Amin. Niku guru-guru ngaji niku ngewangi tirakat. Nyambut gawe ni mek setengah hari demi anak wong sak desa kabeh cek iso ngaji. Mugi-mugi guru-guru ngaji diopeni kali Allah. Ditutuno Ka'bah. Mboten saged ro Ka'bah nek mboten numpak motor mabur. Mboten saged numpak motor mabur nek mboten duwike. Akeh. Cara dipikir mboten tok nyambut gawe ni setengah hari lho kok iso daftar kaji. Iku nek mboten pangeran sing nata niku. Makane dawuhne Kanjeng Nabi, lho, luwe apik pun tirakat-tirakat dhek. Mangkane nggih, mangkane nek wonten rejeki sing rada longgar, sampeyan openi dhek-dhek guru ngaji niku. Kulo sakjane ngomong ngeten rada abot. Nggih. Sampeyan teri napa? Ngeten iki nek eling-eling Yai Mundir rada ketun. Apa biyen kok gak patek? Nggih. Biasa wong tua sing open niku teng gurune ngaji. Nek mboten pun dibayari nggih, petakno gula 2 kilo sak kopine. Niki guyon tapi rada serius niki. Rada sampean openi, mergi guru ngaji niki ngopeni yoga sampean. Pun direwang-rewangi tirakat. Sampeyan cek ansel jatah ganjaran. Ngaten lho nggih. Cek mboten kuwabe tipe guru ngaji. Mengke gurune ngaji niki ansal ganjaran to terus nggih jenengan ewangi bojone cek rada iso ngguyu dedek-dedek. Wis gak iso tuku Alphard mboten napa-napa. Rudane loro nggih mboten napa-napa. Wis gak iso rodo papat. Nirakati pemuda-pemudi kita supados tesik saged maos dawuhne Gusti Allah. Memahami napa ajarane Kanjeng Nabi. Lah niki hadis niki, hadis niki niki. Mangane kanca-kanca alumni Mekah niku. Kula paringi kabar gembira sing seneng dadi muridé Sayyid Ahmad, muridé guru-guru Mekah sing seneng. Wah, iki guru-guru niki saged semerap atine wong. Buktine napa? Kula niku mantuk niku nggih. Teng Mekah niku akhir-akhir dados ilegal. KTP kula niku di blacklist, ditutup. Akhirnya dados ilegal. Padahal nggih bayare larang niku. Akhirnya dadi ngeten, ya wis. Wong pangeran nektir ngeten. Nek KTP niki sik resmi, tawakale teng KTP. Nggih. Ambek pangeran ditatekno ilegal, cek tawakale teng Gusti Allah. Nggih beto paspor tok niku pun. Kertas nek cekel polisi mulai ya mulai akhirnya damel ngaji mumpung sik nang Mekar ngaji sing temenan ngoten ngaos niku 10 kilo 5 kilo kula budhali numpak taksi alhamdulillah nggih diparingi rezeki kali Allah lho niki Sayyid Ahmad niki pas kula badhe mantuk kula mboten matur teng Sayyid Ahmad. Mergi dereng tumbas tiket. Sido mantuk napa mboten nggih mboten semerap. Karek polisi ini. Akhire wonten KJRI niku pasang pengumuman, sapa santri Mekah sing pengin mule tak urusi. Lho. Wajine. Niku gara-gara disabdo kali adike Mbah Maimun niku, wali wedok namine Bunyai Halimah. Niku ngendikan,
ya apa rahim Jumadil Akhir kudu akad nikah. Padahal kula dalane mantuk niku lho mboten semerap. Lumur ngoten KJR ini pasang pengumuman ngoten iki nek mboten wali-wali wis mboten tok kula. Nek kula dhewe mboten semerap dalane mantuk mboten semerap. Akhir KJR ini keloyongan ngurusi kula. Ngurusi kula. Kok kaya pejabat temen nggih. Sing ngurusine Konsulat Jenderal Republik Indonesia Jeddah sing ngurusi kula. Diurusi-urusi pun beres kan. Lho niku Sayyid Ahmad. Sampai mantuk teng bandara niku dikawal jubahan. Polisi niku heran lho. Sampai niki jubahan tapi kok mulene deportasi kok dikawal polisi akeh dari kok. Wah, madza fa'altumu? Apa yang sampean lakukan kok bisa sehebat ini? Sampai polisi niku heran. Lha niku Sayyid Ahmad niku semerap. Kula badhe mantuk kula mboten matur kula, mboten semerap kapan mantuk tanggale dereng semerap. Niku kula nderek ngaji teng Lebet. Niku setengah jam niku dawuh yo napa carane santri boyong nang omah niku kudune yo apa. Setengah jam niku semangat nyampe termasuk hadis sing disampaikan niki. Dawuhne Kanjeng Nabi teng sing fa wallahi la ayyadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin. Nah. Wes mulai mulang ngaji arek siji, gak apa-apa diulang. Wong ngaji niku sing penting ana gurune, ana murid-e. Mangkane teng ngriki teng MTN ini masih wonten lari setunggal tasik diulang kali guru-guru. Udan tawres kula siapi mantel, tetep kula budal. Wonten lari kali kula ulang. Liane sing mboten ndugi kula gojloki kerupuk arek udan gak teko iku. Ya nek kerupuk kaudanan ayem lho wong. Nggih mbeto apa? Payung. Budal kula-kula. Laris tunggal diwucal, nggih tambah lari kali, lari tiko sampai lari pinten teng ngriki sakniki. 82 pinten. Lanang wedok niku. Ucal, mungkin wonten sing nginep, wonten sing anu terus dadi pondok. Amin Allahumma. Amin. Lho ngoten. Mboten saged langsung pondoke langsung gedhe anune arek ngaji. Niki setunggal. Diopeni istiqomah. Mungkin-mungkin Pak Yusuf paringi sehat selalu nggih. Niki Pak Yusuf niki selalu standby teng ngriki mantun maghrib. Mbok menawi wonten guru sing mboten hadir udzur utawa sakit utawa napa. Kuduk wonten sing badali. Niki nek mboten nenten terus wah prai asik ngoten. Gurune gak teko benjing diungak tok. Buyar suwe-suwe buyar. Lah niki kuduk istiqomah. Istiqomah niku luwe apik min alfi karomah. Wonten sing ngarani al istiqomah ainul karomah. Sing diarani keramat niku nek saged istiqomah. Mugi-mugi guru-guru ngaji paringi sehat selalu. Amin Allahumma. Amin. Lumucul ngendikan ngantos setengah jam. Kula niki heran lho, aku iki gak pamitan katemu lho kok beliau semerap. Akhirnya diparingi taujihat, pengaran-pengaran ngantos setengah jam. Sampai diceritani santri-santri lawas ngeten. Sampai diceritani teng Indonesia ini wonten santri ini abu ya ngeten. Diulang akhirnya masya Allah saat niki ngeten. Niki abu ya Sayyid Ahmad. Makanya konco-konco mboten usah khawatir. Alhamdulillah guru kita abu ya Sayyid Ahmad niku saged semerap atine santri ini. Tadi ini ono atine santri ini kurang ngeten dinasehati walaupun tanpa konsul. Niku ngoten. Dadi wali-wali niku sampai saat ini tasik kata, nggih. Ampun kuatos, wali-wali tasik kata. Penginane kepanggih kanca-kanca, termasuk Abuya Sayyid Muhammad Abai niku Abai Sayyid Ahmad. Niku kadang nek ngendikan kaya-kaya guyon gak patek temen, tapi dados wonten santri niku ngresik daleme. Dingendikani kali Abuya Sayyid Muhammad niku. Omong ndok ngeriko niku mboten saged, mboten asal nek mboten 12 taun. Halo. Sak derenge pun mondok teng Indonesia 10 taun, ngeriko minimal 10
Pinten tahun? 20. Lah rabine kapan? Mangane kada sing mboten wani. Pokoke purun ngaji teng Mekah kudu tanda tangan di atas patre. Minimal 10 tahun. Lah nek lare sing mboten tatak teng pikiran rabi kula kapan? Teng Syekh Ahmad nggih ngoten, minimal 10 tahun jaman riyen. Lho ngoten niku wonten santri saking Gresik niku dingentikani. Wis mulya. Lare niku moro-moro digangen mantu. Adrik abad. Susuli bapakmu. Mumpung sik menangi. Cara ngriki susuli bapakmu mumpung sik menangi. Lho ngoten niku masyaallah, mantu niku bapake sik sehat. Ansal seminggu terus sakit, ansal seminggu malih mening. Lho niki seumpami diundur setengah wulan, menangin apa mboten? Lho kok semerap nek malaikat Israel seminggu malih niku badhe teng bapake. Lho niku Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki niku. Warung ngoten niki saking Sidoarjo, Ustaz Zainuhum. Sidoarjo niku ngoten. Niki dingendikane, nggih ngoten. Menangi sedinten tok. Sedinten mondar seminggu, mboten nutut. Niku Abu Ya Sayyid Muhammad bin Arab Al-Mahdi niku ngoten. Kula niku tasik teng sarang kelas sanawi nggih ngoten, dingendikane kali Sayyid Muhammad. Ngipi tapi. Ta'al ta'al ya walad ngoten. Rene rene nak, tapi bahasa Arab. Lah kula wedi kok nang diomongi gak iso jawab, gak paham tolat-tolat tok kaya ketek ketulup. Kula mboten purun. Lak lak ya Abu ya. Lak lak ya Sayyid, mboten mboten Sayyid, mboten mboten kula. Iktifaan biqiraatil Fatihah pun kula maca Fatihah mawon kula. Akhire kula maca Fatihah sampai mari. Kula tanggal-tanggalaken jarang ana wong ngipi maca Fatihah sampai akhir kula sak jog niku mantep mesti aku tutup Mekah. Tapi cara mikir pikiran nggih mboten nutut wong bapakku. Macul. Bapak kula niku nandur bayam, kangkung, sawi. Masyaallah, enggak ada karangan dinyang wong. Diparingi damel kula berangkat sik diijoli sawah luwe ombo. Lho. Pangeranku idza aradallahu syai'an ayyakula lahu ngoten niku sik maksa sik ngerayu wis dikai dhuwit kae berangkat sik dikai sik ngerayu sik matur suwun matur masyaallah alhamdulillah niki nggih dados alhamdulillah kita niki enggak ada guru-guru wali-waline Gusti mboten usah kuwatir nggih mboten usah kuwatir insyaallah kita niki bagian dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Kita cekeli prinsip hidupe guru-guru kita napa? Kudu belajarmu mulang senajan tiang setunggal. Dawane Sayyid Ahmad sing penting napa? Senajan murid setunggal sampean murui manhaj hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya apa carane uripe Kanjeng Nabi nek subuh salat sopo nek dalu tahajud ana qobliyah ana ba'diyah ana poso Senin Kamis ana ngeten niki sing sampean wulangaken. Dadi selama sampean niki urip sampean wulangaken teng murid senajan siji niku. Dadi sampean mati murite sik saged nyekeli napa carane uripe Kanjeng Nabi. Murite mulang malih setunggal setunggal mboten apa-apa. Sing penting sampai kiamat sik wonten sing mulang ajarane Kanjeng Nabi. Niki nggih. Niki. Napa malih murite tambah kathah nggih, manfaate tambah kathah. Amin Allahumma. Amin. Punawan napa dereng? Pun mugi-mugi niki ndadosaken semangat kita nggih. Semangat kita nyebarakan ilmu agama. Monggo kita ta'awun alal birri wat taqwa. Bersatu berkolaborasi supados Islam teng mriki tambah kuat, tambah kuat. Sing enak sinten? Jenengan piyam piyambak. Nek anake saleh, salihah, insyaallah tiang sepuh nggih bunga. Amin Allahumma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuafina ma wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sulthanik اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما دائما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقد وتنفرج بالكرب وتدوب بالحوائج دونان بالرغائب وحسن الخواتم ويستصغر الامام بوجه كريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل ما نملك اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا الله اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما Allahumma ya Allah kita njenengan paringi ya Allah ilmu ingkang manfaat ya Allah njenengan tambahi ilmu kita niki ya Allah ilmu kersane kita niki semangat ibadah semangat merjuangaken agama panjenengan ya Allah semangat patos ridho panjenengan ya Allah Allahumma akhtim lana bi khatimati sa'adah waj'alna minal ladzina sabaqa lahum husna wa ziyadah بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وآله وصحبه ذي السيادة اللهم إنا نسألك رزقا كثيرا حلالا طيبا مباركا فيه نستعين بالأفعال يا الله kita ini kita setengah dunia ya Allah kita mboten gadah kekuatan napa-napa ya Allah kita niki lemah ya Allah namung jenengan ingkang maha kuasa namung jenengan ingkang maha sugih ya Allah namung jenengan ingkang maha welas ya Allah Jenengan welasi kita ya Allah, jenengan paringi kita ya Allah supados saged kuat ibadah ya Allah. Jenengan paringi kita ya Allah supados enggak ada rezeki ingkang kathah halal barokah ya Allah. Jenengan paringi kita